Lah ya Mbak Win, ngene iki lek gak duwe dhuwit sumpek ya, oleh kelingan dhuwitku iki asline akeh ning wong-wong tapi gak ono sing balik. Lapo sih Mbak, sumpek-sumpek iki lho ndelok drama pendek ning Pindrama. Alah, aplikasi ngono iku ta, paling bayar nek gak ngono ya akeh iklane. Loh, jangan salah sampean Mbak, nonton drama ning Pindrama iku yo dijamin gratis 100%. Terus semua episode iku full tanpa ada iklan. Wis banyak pilihane dramane, update terus pisan Mbak tiap hari. Wih, apik ya berarti Mbak. Ya iya rek, wis daripada sumpek-sumpek, mending ndelok iki ae Mbak. Lek kene ndelok pen drama iku malah oleh bonus Mbak. Jadi semakin suwe sampai ndelok, semakin akeh poine. Wah bener ya Mbak, suwun ya Mbak. Malah duwe hiburan aku ndelok pain drama. Makane iku Mbak, wis nang di-download. Yo Mbak siap.